yopro dati. Aklar neng Cakrawala winulat ngelang Allah ketara. Amin.
saya kalara rasa yor lintang kumedap Titi sunyon ngah ngilum merang gandane Gonggo gonggo kolocokro tayu ngono suara kami Tikang namungku babi ngeyai suara Balanya ibu kalian luar gobisan pinaran teguh Rahayu, rahayu, rahayu Yang Kamulyan Jati, setyaning keluarga agung
panjenipun kateng kulo sepuh panjenipun Roko Maswar telasan panjenipun Popo Warasu wiwitanipun setyo binuka dongkap ing paripurno hamemayu hayuning budi linambaran tulus sing manah nampi dawuh miwah keparang mundhikating kang ngedharepe karya tama keparang pambiwara hamiwiti lekas sedyaning keluarga agung panjenenganipun tetuwanganing para warga wonten ing padhekahan trana rinembaka megaripun wonten ing desa Krinjing sakiwa tengen rinembaka kapti pakromatan luhur katur panjenenganipun Bapak Kepala Wilayah panjenenganipun Bapak Suminiadi sinengkoyong ugi wonten ing paugeran panjenenganipun Bapak Dian Sartono ingkang tansah tampi pakromatan para kadang sepuh rinumpaka linanggung panjenenganipun Bapak Ngatemo almakarum para bapak yai sumarambah para alim ulama ingkang tansah tampi sih kadharaman pametrining para santri sagung para kateng ati lenggah kakung putri Roko Besan Sarimbit ingkang tansah pinayungan berkahing Gusti kepareng hamiwiti lekas dianing gati tansah sumungkemring bumi pertiwi parandene kula tansah meminta nugroho murih kalampeng ati lumantar kula sinengguyung panjenipun para warga tuk sumbering ilmu tomo panjenipun Bapak Yai Mohyat Adi Carito panjenipun Ki Memet ingkang mijil saking talatah Temanggung sinengkuyung dening sagunging para warga seniman seniwati wiwitaning sedya sepisan mambuka tunggap upacara ingkang angka kaping kalih panggingat mojo pinanganten saderengipun kepareng lumawating samangkih upacara imbang-imbangan pangandikan pasrah panompo tumunten wigatining sedya upacara panggih dening samangkih tur pambagya yuwana rinumpukati coreng kang angka pungkasan mono suka lelangen drian tumuli badhe kawiwitan jumajar nut wiramaning sedya tama hamiwiti wanci wis ndungkap lumawating sedya dharma kepareng atur santi pamiya ing warana kinarya sarana hamemayu hayu hayuning budi lumawat sawega manjing sasana wiwahan agung risang pinanganten pawestri punimas ayu ristia sekar gedongan ing keluarga panjenenganipun Bapak Suwar ibu embuh kepareng tumangkap manjing sono wiwahan rinumpa kelir kadi anjrah sumebar puspa kang adi linuwih katur panjenenganipun ibu pangrengga busana kepareng jengkaring temanten pawestri kasumangga kaya dene wis keparang tinabuka kandha king lengkeng marga kang kaya dene sinawang katebian jajar kaya dene pabarisan udakara kalih lajur sisih nut satata kanan kiring kaya dene tengen minangka bebeteng kayuwananing nata jumajar lumaku kaya dene tansah nengenaken mring rasa pangati-ati
doning nolo anut jangkaing suku tumuju prateng sasana pinajang kang wis kebak pepakan dere tumpang dengkul umur-umuran setunggal moko setunggal keng poro warga kang samya mbalang kondo kaya dene kaya ngopo to jatine manten pawestri kang kaya wis semangagem busana beda lawan adat ari mangagem cunduk mentul kang pinang sang tata pinatut cacah wilangan nawa sinebating sanga kang ngemu pralambita jangkeping babana sanga simnus iya jangkeping titah para baning Gusti kang tansah kasinungan nala tresna asmara lawan angka karang jagung tiba dodo rekmon janges pinento wulan tumanggal kinapit ing centung kanan kiring lerepik si jiwa jiwa palarapan nyelo cendani alis nanggal sepisan idep tumenggeng tawang netro kocak blalak semuing pandulu pangarasan duren caduring krono ngrungi minglangoni panjongko manis lir kaya dene manggis karengat mojo do mutiara rinunci panunggo nyanggal putung tetenggak nulung gadung widangan kang daruju rama asta les kadhi dene gendewa pinetan sinang geting memanis kaya dene lamun tolanggung ing warna kajok ing panyondro lumawat arsa tansah ngenaken mring rasa pangati-ati titi-titibaning gending ketuk kenong kempul tiba anyaratane lumaku lumawating sedya tatanilar marang lanjarane tatanilar marang sudharmaning asepuh hanenggya panjenipun bapa suwar kang pus kondang minangka panitining gongso iya maha langkung iya mulebai kang wis kepareng kundang ngeweneng kasinungan laras kasinungan rasa nengenaken ing pametrining budaya aji tinengaran purwaning sedya kaya dene minangka bebukaning kandha denok ayu sekar gedhonganing kuwarga wis kababar dene tuting wuri lumampahing pinanganten sarimbitan sanes panjenenganipun bapa lawan biyung
panjenipun Bapak Suara Talasan Ibu ingkang jumudul hanyar tani yang ngampingi lumampahing pinanganten pamestri kangge kalenggahaken pring sasana wibahan. Teteng nguri para kenya manudya kang dereng arantas menggah sesinome kang manganggem busana kresna sinamperan slendhang ceplok warna arekta sinulam petak yagya ananing nalendratama risang pawestri kang wis keparang tumuju ngari risang pawestri kang wis keparang tumuju pring panti ing samangke anengga ing samangke hangrantu lumawat ingkang minangka jatu kramane Puna Bagus Witriyanto putra Panjalu Tanoyo Tanmono Liyo putra Kinasih mongko kaping kalih bapa warasu ibu Sartini Purna menggah panglucitan ing driya tumuju pinarak ingat mojo nulya ing samangke lumawat kulawarga agung panjenenganipun bapa warasu ibu Sartini hanganti pinanganten jalu sagunging para lenggah kakung putri ingkang mahampek luring budi tumanggap ing karya panjenenganipun bapa karasena mapan ing samadyan ing kori parantene panjenenganipun bapa Dian Sartono kepareng lumawat manjing sasana wiwahan hang estreni jengkaring atmaja pinanganten jalu tumuju hangadani upacara panggih dening samangke sampun keparang ajeng sinelo kandhek tumataning gangsa pandhodhoking sedya dharma keluarga nulya badhe kawiwitan lumampah kanthi manggih ing kawilujengan samarga marga risang pinanganten jalu tumuju hangadani wajib sumanggaaken ibu pangrengga busana jengkaring temanten kakung kasengkuyung sawe golo mamat lumampah manjing sasana wiwahan agung
sinamang kaya dene bleger panggah singkit sanyatane pitekso kangging salira Dimas Fitrianto kinapit panjenenganipun Rama biyungipun panjenenganipun bapa warasu ibu Saratini ing ayun bapa pamanipun kekalih panjenenganipun bapa Ari Parjo Dalasan Raka Mas Wasuji hangampingi cagak cowak lumampahe Ki Bekel Sartono taning keluarga kekalih ing sangat jenging panti poro sampun keparang jumajar kinapit kanan giring cinaga cowak dinding poro katang sepuh lomawat sepisan pratil laning setio darmo keluarga agung panjenipun bopo warasu dalasan ibu hangandi risanga pekik panjalu tanoyo tansane sabagus Fitrianto keparang lomawat pangan dikaning aris panjenipun Ki Bekel Dian Sartono keparang hambiwiti sasono katur ngaturaken gunging panduan kang tanpa pepindhan Gonjo katur panjenipun kadang pambyawara ingkang sampun kepareng paring wekdal dumateng jiwangga kula. Nuwun kinaryo ambuka. Wengeneng kondo kepareng kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wa syukurillah. Kunjuk pangarsanipun para sesepuh. Pini sepuh para pepundhen dalah para winasis ingkang satu anggung mastuti dumateng pepoyen ing kautaman. Para pangemban pangebating praja satyaning negari. Linangkung kadang kula sepuh pun Bapa Sumiadi kinaryo pamomonging warga padkantron ingkang tuhu pantes sinugodha saking pakormatan. Para alim, para ulama, para kiai santri. Ingkang kiyang pantaran ati tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panutun kiblating panembah ingkang satuhuluring budi. Wonten pangasanipun kadang pisan sutresna. Panjenenganipun Bapa Suwardalasan Embo sakulwangsa ingkang satuhu bagya mulya. Dan katalung pinwaradin sagung para tamu winulya kakung sumawana putri tamu sinedahan ingkang tuh pantes sinugoto sagunging pakormatan. Puji panglebono syukur tan kendatan sah kita unjakan pering Gusti ingkang mo agung ingkang ing ari kalenggan meniko. Tasih kepareng babat nugro ingkang maujud kawin jungan kabagas kuasaan tuin katan reman. Kang satemalah lampah kulosa kadang pangombyong saking kuara guageng bopo warsu dalasan ibu Sartini tansah manggih yono tuin basuki. Dan kata lompen salam tetap katur mpening Gusti pantuan kita Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jere penjenenganipun kinaryo umat suswatun khasanah kinaryo tepo tuladaning para umat muslim saindengi jagat tuin ing sak mangkih ingkang saestu ndika sami dalasan kula antu-antu menggah syafaat liwah pitulunganipun wiwit
saking jono loko prapting loko boko ing mangki. Amit pasang pariman tabi ilo-ilo dino sinapeno ing iludoni. Tine pino ing tolak sarik dumawang tawang tuang migili nepato saking siku dan ing kuteng kamu agung hanegi kulo. Pun sartono dian kumowantun marak mangayun. Jejerogo atiku kairing poro kata mangayap keparang rumar atur wonten pangasanipun bopo suar talasan ibu embosa kulwongso. Merato bawe saking keparangipun bopo warsu. Kulo kinen hangaturakan menggah sedianing keluargo pisowanan kulo sakatang pangombyong. Ewan dinirikan irina kiting. Sedianing keluargo saking bopo warsu talasan ibu Sartini. Keparang kulaturakan kanti satunggaling puspito hati keng rinakit kadi katur makaten. Sowan kula ing wanci puniki seraya bapa warasu sakluwarga ngaturaken ing sedyane masraken kang putra pinangka atmojo jaluneki mugi katur bapa suwar kinanti panyuwun mugi enggal kadhaupna marang kenyo atmojo yustia kinasi ayo ayo pi nang yo mekaten bapa suara dalasan embu sedyaning gati saking keluarga ageng bapa warsu dalasan ibu Sartini anjang kepi pasrah siat mojo manten jandu ing mangke sak sampunipun siat mojo manten sarimbit linangkung atmojo manten jalu sampun karengkuh pindhanipun putra piyambak pitedah panggulwendah muri ing mangkinipun siat mojo manten sarimbit nginipun bading ambyur wonten samudra ing sang brayan tansah pinanggih ing kayuhanan temah bagyo mulya ing gesang bebrayanipun. Mbok bilih kados mekaten gaduk kula minangkani pamundhut saking keluarga kakung bapa warsu dalasan ibu. Nginipun masrahaken sirat mojo tematen jalu purwo madya pusananing kondo kathah kital kujawaning basa mugi diagung lumaksama. Kinarya puputing ngatur babila dawuh wedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun kula nuwun. Gunging panuwun. Makaten pangantikaning duta sraya saking panjenipun Bapa Warsu tumunten. Katampi panjenipun Bapa Liskarasena. Hanampi wosing pangantikan cangkeping adicara. Katur panjenipun sasana sumangga. Gunging panuwun kula aturaken.
wonten ngarsanipun kadang kula kinasih Dimas Parwo ingkang hancit cerikin Arya Pambiwara temah ingkang sampun kepareng paring nilah dumateng kula. Satuhu hanuhuni wontene punjering keyakinan kula hangkrasuk agami Islam ingkang kinar lumantaring kekondo. Ucaping salam pambuku satu badhe pinyabar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, namun budaya, salam kebajikan, salam rahayu sagung dumadi. Rinenggo saguing kaurmatan kairing jatining panglahan, nuwun, nuwun kula nuwun. Pangarsanipun sedaya poro sesepuh dalasan pini sepuh, poro winasis poro pujung, ingkang pantes tinembah sedaya poro putro, putro ayah. Satemah anggung hamestuti mring pepoyaning kautaman. Dumateng ngarsanipun para pangarsaning agami, para pangemban pangebating projo linangkung para alim ulama. Ingkang rinten pantaring ratri tansah handudah handuduk werdining pustaka suci ingkang pantes kinaryo panuntun kiblating panembaca. Satuhu luhur ing budi. Panjenenganipun Bapak Kepala Desa Kerinjing, Bapak Suminadi ingkang minangka pamuwange warga wonten ing padhekan Trono. Panjenenganipun Bapak Sartono ingkang minangka pamuwange warga wonten ing pugeran sakiwa tengenipun sumarambah poro pangemban pangembating projo pindhanipun sak junjang rawat ingkang tuhubir budi bawa leksana. Warganing tamu kinurmat baroya agung panjenenganipun Bapak Warsu dalasan ibu menapa dene sineng kuyeng gotraing golawangsa Bapak Suwar tamu sindan, tamu undangan ingkang wonten ing tatkala mangsa kepareng hanges treni hanjenengi pawiwahan dhaping sreat muju pinangantin sarimpit satu kinaruban rubing yewana samudra basuki nun para kadang-kadang campur sari ingkang kinaryotok sumbering budaya sanyata adiluhung tuhu tinangkep ing paning seting kekadengan. Nuwun kula nuwun. Mugia tuhu linepat nang deduka tinebih no ing tulak saring bebendu. Satemah kula tansah rinekso dening panggodaning nyawa satru kula. Wondene kapurwakan binabaring ucap puji syukur kepareng binabar alhamdulillah ya rabbil alamin. Wonten nugrahaning jawata ingkang matumpa-tumpa mawujud bagas kuwarasan kasantosaning jiwa raga. Satemah sedaya saged kempal nyawiji sareng-sareng hangrawuhi hanjenengi hangestri pawiwahan dhaping sreat muju pinangten sarimbit wonten tatkala mangsa menika ingkang kang tansah tinenggo dening baboning kawilujengan Allahumma amin. Salam mewah selawat pun Allah mugi katetepno dumateng jalma ingkang linangkung wicaksana sono. Pindhanipun memani ing jagat mustikaning bawana. Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kaantu-antu mangga safangatipun wiwit gumelaring jagat madyapada ngantos dumugi wonten delahan ing swanti. Kula dalasan panjenengan sedaya kalebetna ewenipun tiyang ingkang badhe kabagyan saha kamulyaning gesang wonten alam kelanggengan Allahumma amin. Ibu bapak warganing tamu kinurmat kakung sobut ingkang satu kinaruban bagyo mulyo nuninji meradopo awit saking dawuh timbalan dalem kadang kula kinasih adi kula suwan kula kinen meradopo ananggapi wedaring sabdo dutran dutaning sroyo pasrah risang pinangatin jalu
peparap anak Anggir Triyanto mojo jalunipun Bapa Warsu Ibu Sartini. Namung sak deringipun mbok bilih wonten lepat atur kula. Wiwit lekasing gati ngantos pungkasing karya. Saestu kula nyuwun diagungno ing aksama. Minangka gatraning aji anggen kula. Hangembane wuwus hambelani kula warga panjenenganipun kadang kula kinasih Bapa Suwardalasan Ibu. Anggenya kepareng hanampi. Soha ngacarani rawuh jengantiko. Sinaroyo kadang kula nem, kadang kula kinasih Bapa Sartono kinapit. Bapa Parjo, Bapa Warsuji. Ingkang minangka cagak bau kiwa lan tengenipun. Minangka kekiyatan ing keluarga Bapa Warsudalasan keluarga. Nggih, mboten ketang namung sak gaduk kewawi kula. Anggen kula nanggapi pasrah jengandika panjenenganipun Bapa Sartono ingkang sampun kawaca lumantar Puspita Adi utawi tembang bawa Mas Kumambang Kadi ingkang badhe katur mekaten. Keparengom matur ing ngarsa sang aji mata anggap srayaning nata sraing putra jalu neki tinampi lejaring nala ing pangrengko anggraket wis mansayekti genya matek bale wis ma gatu ongga yuhwi nyati bagyo mulyo kang jinongko kepareng matur wonten ngarsanipun kadang kula kinasih Bapa Sartono ingkang satuhu kinurmatan. Namung mekaten gaduk kewawi kula. Anggen kula sinareya minangka sulihipun Bapa Suwar. Wondene saklajengipun. Risang pinanganten jalu anak Anggir Triyanto. Kepareng badhe kaaken kadi dene putra pribadi. Mboten badhe dipun akeni kadi dene Dono Wesiasat utawi Mban Cindi, Mban Silabdan. Namung kekalihipun arsa rinengkuh sami. Wondene paparinging pitedah tuwin panggulawentah. Tumuju mring kautamaning bebrayan sang pinanganten sarimpit. Monggo. Kulan panjenengan sedaya sareng-sareng daya dinayanan. Mat sinamadan sareng-sareng kang gulawentah. Dipun wulang wuruk murih bebrayanipun risang pinanganten sarimpit. Nggih nyobadi madeg bali wismu. Tansah tinangsulan dening Reh Darmaning kautaman
jumbuh kalian agami kang rinasuk datuso keluarga ingkang sembodo kang sinedya jumbuh ingkang ginayuh dumugi kang kasti temah bagyo mulyo satemah tinunggalan dening datus keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah Allahumma amin. Wonten ngarsanipun Bapa Sartono kadang kinasih ingkang tuhu kinurmatan namung mekaten gatuk kewawi kula anggen kula sapertigan Bapak Sipon, Bapak Sudi, berayatipun keluarga Bapak Suwar, Ibu Embu, kepareng lenggah dedalem wonten ing Boyolali, wonten ing padekan sepi, telatah jerakah, saki wotengipun, ingkang sinaroyo, minongkot, cagak, congkoking, anggen kulo, ngadek, hananggapi rawuh jangan tiko sagunging poro tamu awet saking menika kulong lenggono bilih kulo hamung micil saking boboting tiang jugul saestung lenggono cubluk ambali lukotong serbang tanjang keping trapsilo menempo dini wonten cupet lan ceweting ngatur gulo ingkang tan bangkit hamemangun suko darmaning penggalih sagunging poro tamu linangkung panjenenganipun kadang kula kinasih Bapa Sartono. Kula namung saged ngaturaken sesanti temah jiwangku kula hamendhak tali murti hang klumbruk ing bantala. Sedaya kekirangan saha kalepatan nyuwun lumuturing sesamuting aksama. Kinarya puput pepet pepuntunane ngatur. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun kula nuwun. Wedal so panggilan kasumangga ipun kadang pampio woro sumangga. Kenging panuwun katur panjenenganipun juru wicara kekalih pratelan paripurna panjenenganipun Bapa Karasinodalasan Sartono hamung kasih wajib dene panjenenganipun Bapa Karasena badhe sowan lumarap dhateng pinanganten sasmita pamboyong pamapaking temanten sarimbit rinumpa ketemanten jalu kaadaran upacara wangi tengara lere kadidene ombyak ing balumbang rame pepinjalan cantuk komunyo. Rampung jejibahane alir kadidene curiga wis manjing sajroning warangka tangkep jangkep sadaya manggih gambuh laman kekudangan ning keluarga kekalih kang samya hanambut talening bebesanan tumuli kadherekaken manjing malbeng sasana panti pinajang bali hinggil kang tinata lelemek baludru sumebar puspa mancawarni kadherekaken dening panjenenganipun kadang pangrengga busana pangendali ngadat tata cara kang wis kepareng mratitisaken binayangkaraning temanten sarimbit arsa kapanggihaken nut sengkeraning adat budaya kang lumampah
ing kanan geringing para warga kang samya lelenggan suka manekung brengarsaning Gusti nyengkuyung manunggaling kapi teman tenarsa kapanggihaken satata wis kepareng abenajeng tempuk ing netra catur sumanggem hangadani wajib bebalangan gantal pinurwakan wiwitaning upacara winastanan gondang kasih lawan gondang tutur pasemoning krida ngangsu ing wewarah ngangsu ing pituduh nggenya sumanggem jangka bali somah kang kebak ing tresna berkah kayuanan turun derajat pangkat semat kalungguhaning putra nulya pinanganten pamestri jungku bebasane sembah kalbu mringarsaning ingkang rama ingkang pestining kakung peparinging Gusti Kang Maha Suci kang mawujud putra tanaya dwi putra bapa warsu ibu Saratini tumuli kadherekan ngadani upacara kang winastan tumapak ing ponangan tigo dwi warna renggulu mawar gunung hanyar tani jangkep tri sebataning kembang kenoho nulya kepareng kalindih tinapak pecah kudu sanalika mratandani yekti pinanganten kakung wis ngancik dewasa tan kaya dene dok ing nguni temah wis kepareng sawega mengko wanita mengku garwa nilar jagating Joko tumaruna lelumban madhep minangka bapak saking putra wiji sunuing kang badhe tumangkar noya kepareng ngadani upacara junjung derajat posa nganti pinanganten pamestri jumajar jejeg tanpa mingguh prayet ning ngewuh nyoto jejering kakung kang dunungaken wanita kembar padha jumeneng jajar sasami ora mung kanca wingking ora mung kanca turu paribasane hamung ya kanca ya rewang gayuh mukti widodo ya rewang gayuh caraning keluargaku temah tan ana punjoling laki kang sembodo lamun to tanpa cinagak cowak sinokong donga saking garwa kang solihah nulya parandene mus kepareng purna upacara ranupada junjung derajat tumuli panjenenganipun Bapak Suwar ing ayun lumawat ngandi temanten sakarone jumajar sinengkuyung dening panjenenganipun Ibu Embuh
jemurung karo saning romo hang gendong sindur ngrengkuh temanten sakarone imbang praju padha. Temah wos pinuju mring sasana pinajang panjenenganipun bapak suara keparang pinak lenggah putra katoto imbang-imbangan kanan giring jumajar kabobo timbang yo bobo timbang ing katresnan romo ibu timbang ing katresnan sudarma lawan putra semanten ugi putra dumawahing sudarma catur kus ngemu tegas pralambito imbang podo tanono prabedane menggau pokang dadi darunaning sedya temanten sarimbit gambu panggah doyo dayaning tresna noya kepareng kalenggaken mring sasana pinajang tanem jero wisudaning putra kalampah ger tanpa nono pengestuning sudarmo dadya keluarga kang tentrem ayem kebak rahmah berkah ing Gusti. Noyeng samangke muspurna jejibahannya iki sungkem ora to ke sumungkeming temanten sarimbit hangadani upacara karobongan jinajar kawiwitaning samangkih tumuli pamuji widodo yuwananing kaptiri sang temanten mari kelon dedebe kaya dene wis sinendhal mayang nyokro wati mau dendu ngaras keparang semung kemring ngarasaning yayah wibi rama dalasan biyu jroning manatan sah minta pangalembana pak
legawaning bapak kula antu pak. Temah kula dereng sembada minangka wanita sejati. Kepara anggen kula dewasa dereng sampurna. Hamung kadranging manah kula kedah sumanggem labuh. Kedah kula sumanggem tresna dhateng pun kakang mas kang tansah mujunging tresna kula tanpa swala. Mila ari menika kula minta pangalembono tambahing parah tambahing berkah tumibaning nugraha tansah kula antu yektingkang rama ndaya ingkang ibu parang pangestu Gusti samangkih paring iki. Mus keparang katampi pangalembananing putra sembahing kalbu. Tema panjenipun bapak Suwarwos sawega mandita madhep dewasa sak solah tindak sak laku jantra kudu ngemu teges memarah luhur muing samangki. Putra mijil wayah canggah wareng kang minangka trah tumuruning kulawarga drayat kekalih ya Pak Warsu ya Pak Suwar. Datan leno ing kaprayit nantang sasumungkem angka kaping kalih mring ngarasaning Rama ibu panjenenganipun Bapa Warsu ibu Saratini Le opo kang dadi kekudangan mus kasembadan tak jaluk siji opo sing sok karepno reksanen rumaten jejering wanita kaya dene seliramu ngalembono ngaji marang aku ibumu yongger. Besok lamun wis tekaning wanci bojomu iya genduk Restia bakal dadi papan tumangkaring wiji jisunu niatono dadya keluarga kang berkah turun kang sembodo turun kang tansah miguna dadya turun kang tansah bejo donya tumekeng belahan. Lamun to seliramu besok kasinungan derajat pangkat semat wong atuamu ora bakal njaluk bali ora bakal njaluk punjunganing bondo donya mung reksan wong atuamu kaya dene ngrumat sejati ning wesiaji seliramu lawan kakangmu sing guyupa sing rukun bandol krompol borong kulawarga mung tak angkah sawiji swarganing wong tuwa.
Jawa borong tak pasrahake. Wis paripurna sidem paripurna tengaraning gending pranyata wis kepareng antuk nugraha tanpa cuwa ing samangke tumunten binuka tengaraning wajib yaning para sanak katangat dilenggah ing samangkih sinareten binukaning campur sari sekaranom hanyar tani wijiling para kadang wiranem ginyo kepareng nyuwun palilah miwah bodoling kisubo manggolo badhe malbeng panti borong dateng kamas memet kinandi kolo kundang
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Shalom karahayun om swastiastu namo buddhaya. Sing nugroho peparing dalam gusti mungkin daya nono katon terman kabagas kwarasan miwah kawilujengan. Mungkin dan sah kajiwa kasaliro datang kita sapi waratin sagung tumati sungkem kormat kojok jadipun poro sepuh miwah Aji sepuh satu hanggung mastuti dateng reh darmanding pengayoman linagung jadipun bobo pangarso projo mandap setuyo penayu keingkang satu hukinario pantes tampi kormat kinaro pangreh kapratjan peranatan sengagung poro kaulotasi maliki brayagung poro tamu sineda ingkang dan sinudarsono boten kersa ingkang bagyo mulya panjenipun pamangku gati nonijji yanipun bapa suwar dalah ibu ngati dere titi wanci ditendha sampun kepareng arasa nuhoni pamutaing putra miwi suda tataraning wrida kusumaning ayu yustia wuri mawardi sampun kepareng arasa nilar mangsa muda angancik tataraning dewasa winengku Satrio Tomo Bagus Fitrianto atwa jajadipun Bopo Warasu dalah Ibu Sartini kakali sampun kepareng nepus dan traning kesang ngambah alaming beberian agung bila ucuping raus jadipun pamangku katingkang ongko sepisan ngaturakan ageng panuun kunci beragung warotabu sampun kastu paring dungo pangestu mungkin-mungkin daya nono lekasing kartiwit purwo madyo lulus raharjo tebih sawring niskoro ucuping raus syukur kinaro dono raus kunjuk beragung pertamu keparang ipun nyewanteng tawi dibalik kamu lo sak konco sak ruang ingkang supatus paring dono raus atur panglipur nerici swanipun poro kadang-kadang krido budoyo darmo kiai goro sekar anom mijil saking laladan kendal telogo dirik kecamatan Tuntang kabupaten Semarang ingkang pun pandegani Adimas Jio Noro Dipo Titi Wanci berikut kuih sineng kuyung Makaryo Sareng Gotong Royong Audio Rekod Deti Sone Rombongan Badan Kesupen Sineng Kuyung Rosit Multimedia Bewah Soanipun poro kadang-kadang Pangidung saking campur sari sekaranom Gladiwano gelar pitepangan Mijil saking lengkeng redimer babu siring kanan ingkang tebih saking laladan getasan kapener derek kabupaten Semarang soanipun Mbak Ati Sekar Anom sumusul widwati tebih saking perbatasan purwo dadi Boyolali kapener derek pewengkon Tlogo Kendal soanipun Mbak Linda Maya Becil saking kita rojo Pakis melu Pakis ya kapener wonten ing kabupaten Kekoan Kekoan swanipun Mbak Andin Sinden Gerduk oke swanipun bintang tamu tebih saking Kadipaten Temanggung soanipun Mbak Dina Marsanda Sineng Kuyung panjenipun Ki Dalang Muhyat dalam panjenipun Ki Dalang Sawit Benjo oke panjenipun Kang Woko Channel Galino Titi Wancip Dino sampun kepareng sesarengan derek paring dongo pangestu kunjuk beragung utamanipun pamangku gati kunjuk dateng sanggih bertamu
Mbak Bili sampun kepareng hanampi tondo kormat swagata anggrahapi kanthi raos mardu mardika sinartan anglaras rasa lumantar para kadang pakidung. Sahabat awis, bisa malih kunjuk dateng Bapak Ibu monggo sinambi anggrahapi tondo kormat swagata boga tirta kanthi raos mardikaning kalih sinartan hang laras rasa lumantar swanipun para prikonco Kyai Goro Sekar Anom. Nyuwun sewu niki
kepanggih kalian warga seniman komplit dasar iki ketua pepadine serangseng iki rawuh rene Mas Benjo Kang Sawit ternyata iki isih keluarga Mas Woko nang kene yo nggon dhewe lho iki kene iki gudange sing masrah nampa nganggo mocopat nganggo tetembangan wah wis marai merinding padha karo nyambut gawe karo ameng-ameng nyawa nang kene wis kebak seniman akeh Mbak Ati iki ora usah tekan ngarep nang kono mergo ya wis ana TV-ne dadi nang kono iki ora usah tekan kono wis ketok ngono mlaku nanti nggonah wis nonton TV lho cetok lho ojo ninggal aku timo putu sing jenenge Trono Kerincing. Trono iki senajan desa wis ana ing erenging tepis wiringing Gunung Merapi, iki sing jenenge desa kang gawat keliwat-liwat wingit kepati-pati. Jalma para mayu satu moro kepati. Bebasan manuk ngumpuli desa isa plak kapidoro sirna margolayu jeneng bapak depani bangtul malampah-lampah. Malah medeni. Apa kene nggon dalan? Ha piye? Kene iki papaning wong pinter kedhuwe kasampurnan. Iya. Aku percaya ning lak ya tidak segitunya to, Mas. Aku iki lagungake bisane men ketok wingit ki lho. Kek iki munggih sik. Ora bing munggih wong pancen Sherlock-e ngono kok. Mosok ngaku tekan kene dadak mubeng tunjombong munggah tekan kono ndi jenenge pos. Heeh, nggon pos kae. Aku tekan kono kok ono apa-apa. Lah iya. Jero ono warung nang kono ono warung cilik. Bu sing gadah damel, oh jenengan mandhap malih. Glundung tekan kene. Sowan panjenenganipun Bapak Suwar sekalian Ibu. Nggih, sowan wonten dalemipun Bapak Suwar sekalian Ibu. Bagus meleng-meleng. Nggih. Meleng-meleng nang kene. Tegak. Nderek Mangayu Bagyo menika Mas Memet kagem minanganten kekalih didongake to Mas. Ya dongake semoga sukses menawa lah sangel. Sukses. Semoga menjadi keluarga yang berbahagia. Jare mbahmu ki Kang Suwarke melang-meleng sing dikewe wis kope kecukupan jerene. Ki lho sing ngomong Kang Muhyat. Jane lek apa lho? Aku cok cengit sama cok bisel-bisel kurang nih duit. Inge menika dari atur panglipur nggih Mas Memet sarengan campur sari sekar anom. Ayo jaluk berkah ke lo Kang Benjo popo tibangane ngenteni iku kon papat yo arco kok nganti engko boyo rene melu-melu nang kene iki lho. Pak Benjo. Kene. Ayo bawa se Pak. Kene. Kowe iki yo nang kene dumen nang kene dulur iki. Monggo Bok, ponce pambahagia paling 3 menit kowe iku. Nggih yo. Jane ngarepe iki piye to? Wong iki gaweane iki wis dhewe-dhewe, wis dapukane dhewe-dhewe yo. Engko sik lah sampean iki dapukan apa? Dapukane aku kon lungguh. Sebagai apa ngono lho. Pak Lis iki mbok wis nampa. Pak Sartono sing pasrah. Pak Woko sing MC. Lah sampean ngopo? Mas Memet MC campur sari. Iki Mbah Muhyat Paranporo. Ngarang iki sing tukang ngenehke mic. Terus sampean apa? Lho aku iki penyaksi. Penyaksi utawa penonton kok iki gone Kang Suwar men saya tambah regeng ayo sak bisa-bisa dhewe melu urun-urun apa oh ngono iya bawa-bawa pelok nem ngono lho Mas bawa ngomongo karo Kang Suwar nggih muga-muga adiku oh adine to lho kok cilik men we aku tuwek iki lahir mesti mangsa ketiga biyen kurang banyu oh kurang banyu piye mau delep terus ya ndara Mangayu Bagyo nggih Dik Suwar
Gone Dewa Kajat. Menika adike muga-muga lancar kalis dening Sambikala. Amin. Anakku Rustia, muga dadi keluarga sing ayam-ayam tentrem langgeng ing saklamiya. Iya, kinang. Rungokke nak iki. Doane pokoke sing apa. Pak Lekmu rungokno nadan cilik ning mandi. Dong aku ki mandi. Yo, aja delok wonge dongane, ra. Iya. Gedhe ora dongane ra mandi. Ora mandi anggur sing cilik ngene to. Iya. Ning was. Sak was. Was ki beras berarti sak beras. Iya. Yen derek nyaliji kan berkonco sekarang matur nuwun. Nggih. Iki karo Sineng Kuyungson gotong royong. Gotong royong. Gotong royong. Telung bendolo dadi siji. Ana Cornelia, Agatha ya komplit. Iya. Pak Samet meh bawa pelok pos Lendro. Aku? Ora sah bawa. Pokoknya bawa, ayo. Aku didhawuhi karo Mbah Moyat ora sah bawa. Lah terus ngopo? Lah ya mikon ngene iki. Ayo. Apa? Sak karepmu arep pelok pos Lendro manut. Bingung aku nang ngene ya. Alah wong biasane ya bawa-bawa ae. Biasane lek ana resese. Resese. Gua tak tukokke rokok tenang kowe. Kanggo temanten kekalih, muga anggen samya bebojoan tansah antut runtut kadya mimilan mintuna. Oh, mekaten. Ki tali asih. Tali asih. Apa? 6 ya, pelek 6. Tali asih. Kang ara Semanuan ya. Semanuan.
sana dianto rame serobong tali asih muga dadi kasunyatan tresno kang sejati. Oke, lunga ya iki. Loh, cilik sencaki lho iki. Cilik sencaki. Sencaki iki apa? Tegese ulem tur kentel. Nggih, tak gawahaken puyung ya, Mas. Thank you.
nggih Mbak Ati matur suwun. Nika mboten kesupen kuwi ngaturaken kasugengan. Sedulur lanang Mas Yudi karo Mbak Unta. Yudhistira musik ternyata Mas Yudi adike Kang Supar. Yo. Nak diurut-urutke karo aku yo jeneng nunggal mbah. Nek dijikuk saka Mbah Nabi Adam. Lah yo ngono kuwi. Jenenge dulur iki wis ora kelion neh. Mbak Linda ini ora ming prengat-prengut. Kene ora. Ini di briefing sih karo mburi lho. Ora. Ora. Oh. Aku kedoyo sik. Oh ya ora peka lho ya sing mburi ya. Keganggu iki lho nak. Apa? Kak Prabawan saka Ki Dalang Muhyat. Oh nggih. Aku nak ngarepe dheke mesti kudu anu merinding aku ya. Lah ngopo? Ya merbawani ngono lho. Nggih, dalem Kang Sowan. Sadèrèngipun ngaturaken wilujeng santen iki nggih, mumpun jam 3. Wilujeng santen kagem sedaya Bapak Ibu tamu undangan ugi tamu besan ingkang mijil saking pundi Pak niki Pak? Jogja. Oh saking Jogja. So. Jogja tenan nggih, Jogja Parang Trites nggih. Nek ngono kuwi Jogjog saja. Oh alah, cepetik no. Ya cepetik. Nggih nderek mangayu bagyo kagem Pak Pak Suwar. Suwar sekeluarga nderek mangayu bagyo pernikahan putrinya Mbak sinten mau Pak? Mbak Nganu karo sapa? Catetane lho. Uleme lho ya Pak. Nah. Oh Mbak Yustia kalian Mas, ini panggilannya Mas Fitrin apa Mas Yan? Oh Mas Trimbil. Trimbil. Oh panggilannya itu Mas Trimbil. Semoga jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah, enggal-enggal pinaringan momongan soleh lan soleha. Kono boy racah ditulis nang kene Mas Trimbil. Lah Mas Tri namanya. Lah yang ngono Trimbil ya. Nggih, niki diaturi tetembangan sarangan Sekar Anom. Dereng wonten panyuwunan, Pak. Durung ana nak, karang yo iki supaya kabeh cukup karang yo akeh iki. Sak ibuke lho mlengo rene terus ya tengeng lho. Wis ana. Oh, enten TV-ne. Heeh, sarangan kalian napa niki? Video syutinge Mas Rosid. Rosid. Oh, nggih, Rosid Multimedia. Katuran apa ki, Pak? Anut. Mbak pilih berkah bawa iki Pak Dalang iki. Oh iya. Barang. Oh nggih. Iya iki. Bintang tamune barang jurung tokke no. Oh iya ya. Loro sisan. Loro wah larang-larang karo tengah juta. Senajan kono ono TV. Heeh. Ning yo nek sapa ngerti nang kono ki engko kebak dono weweh saka ibu-ibu rene. Oh nggih. Diaturi gerejakan Banyuwangi Mas. Monggo. Pon bu, dah. Kerajaan Banyuwangi, Rino Wangi, sing tau sepi. Ayo bu, saya ngerasake lagu tenang baik. Sak lagu 45, jadi saya susuk 5 ya. Pasisir kerajaan mistik-mistik
bisik semayama matri janji ori. Kerajaan Banyuwangi sampun katur. Sampai nak ninggal aku tepak. Piye? Mati. Niki ibu-ibu mungkin ngersake lagu napa Budhe? Nemen. Aduh, engkang wingking napa niki mengke lagu nih? Nggih. Duk. Gandeng ki pasukan dahar ya wis do liwat. Oh nggih. Iki pokoke ki patas cepat dan terputas. Oh iya. Ki Mbak Andin sing dianti-anti karo Mbak Dina sisan yeah. Wong loro tak sebar nang kene siji nang kono siji sinden gedruk siji sinden napa ya Pak siji sinden gedruk siji sinden reok sing siji yeah. Siji sinden gedruk sing siji sinden kentir ya tadi ya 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 yo yo Mbak Niken karo Mbak Rina Aditama yo sarup sarup baik to karo puyengan. Iki dapuanmu ki apa? Iki dapuanmu ki apa, Cuk? Wes kene lakone pinak jigo kok malah cekakakan. Kok iki baik to puyengan, butuh buta. Enggak, butanya siapa? Iki nang ngono, sik karo ngenteni baterai. Gawa mikir. Iyong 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 kowe wae to karo puyengan. Ngomong. Aku omong apa? Kowe kok ora dirokke minak jigo kula Sang Prabu. Kowe wae to. Mboten, Andin. Wis rasah wae lah. Ya cah loro iki kentir kabeh. Jak ketoprakan lho. Tak men aku minak jigo. Kowe wae to puyengan. Nek ketoprak Jawa angel, Pak De. Kula isane toprak Cina. Haiya. Kowe wae to puyengan, haiya. Ora dialoke adegane. Lah sik piye? Toprak Cina. Piye piye? Lah wong kene paham pisan. Tang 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 tang. Kula kan ning pundi niki? Kula sik mriko. Ya kok rono kabeh. Ya rono kabeh kok. Kang suare nanggap larang-larang kok. Ya. Ayo dikenalake nang kono karo Mas Dio matur sembah nuwun nggih spote pas nek ledek ketoprak jan metune ngoten niku. Ya kuwi wis pancen iki paranggono ketoprak. Nggih. Nggih ape iki biasane iki nak ketoprak kurang sinden yo Andin iki. Wis. Eh, sedara bukan dhewe. Nggih. Pun Bu. Nggih, niki tak betake koncane kula. Iya. Oh lah. Ketemu mantan pacar. Yung lah. Kuwi kok jur waton sak-sake wong lanang mbok sikep piye? Mantane iki sik endi? Lho. Ea, ea. Wong edan. Wes rasa dodo. Nggih. Pak, mengke nek wangsul siram nggih. Mbeto kembang macan semah mengke ben mboten kena sawan. Kembang macan apa? Macan semah. Balene. Apa? Lah salah. Macan kerah dek macan. Oh, macan kerah. Oh, macan kerah, Pak. Ben mboten kena sawan.
Mas Mehmet, saya enggak bisa bahasa Jawa, pakai bahasa Indonesia aja. Boleh. Boleh. Jakarta. Nama saya Dina Marsana Luna Maya Agnes Monica, mantan Putri Indonesia 2005 di Jalan Anastasia dari Jakarta. Terus matine kapan? Matine bareng sama kamu saja. Biar mutar bareng ya. Mbak Andin, kenalan? Saya mau memperkenalkan diri, udah enggak punya muka di sini Mbak Dina. Karena saya 3 hari di sini, tadi uang mriki malah mes mulek karep lho. Sudah 3 dina di sini. Iya, 3 dina di sini. Oh iya, iya. Oh iya, ini rencana berdua ini mau membawakan apa? Oleh-oleh apa ini? Yang satu dari Jakarta, yang kamu dari mana, Din? Dari Kekoan. Oh, Kekoan. Kekoan itu apa? Kekoan ki jeneng desa. Ya rene ndongake mantene sik opo piye lah. Ya salaman karo sing di omah men ngerti nek kowe diundang. Nggih, bintang tamu larang-larang kok. Kalau kamu Kekoan, kalau MC-nya tuh Pekoan niku. Heeh. Iya. Tak nengke wae Mbak, mbok yo luweh wong ke. Pak De, sing waras ngalah. Lah aku ngono, aku ngomong ngono. Yang punya gawe yang mana tak antemi sini. Das kuwi. Lah kuwi ki sing nanggap mbok antemi piye sing ngono. Antemi itu kalau bahasa Indonesia tuh kasih jempol gitu loh. Oh ya, silakan. Tak antemi. Maju. Yo. Yo. Yang kui. Mana? Ya. Yang kanan, yang kan. Maaf. Dak eke sinden le mlaku ke sik anggun. Anu gejeklong iki tok kempolnya, maaf Pak. Ngomong apa? Iya. Izin karo ibu. Ya. Ini yang nanggap aku. Katanya aku mau dibayar larang itu seberapa juta, Pak. Jadi ini yang nanggap aku. Seberapa juta? Bu Suar. Nggih. Ibunya enggak bisa bicara. Bisa, oh, bisa. Mau ngedian. Kira enggak lupa bicara. Wis karo Kang Suar iso dituku lho kowe ngono kuwi. Salim wes Salim. Belum. Ya, Salim. Salim. Dak ngopo? Ja. Karo ngantene. Nggih, okay, ya. Mengucapkan nderek mangai bagyo nggih, mugi-mugi putrane paring ayem tentrem. Yu mbok nek hari-hari ke ngene iki ayu tenan e. Biasane kok ra ngene iki. Selamat ya, Mas. Kiki acara opo? Selamat, Mbak. Dek, ana sing gaul. Napa to? Pengumuman jebulane Kang Suar kuwi karo besane iki saudara yang tertukar, saudara yang terbuang. Lah maksudte? Lah wong kae Suar iki jenenge Warsu. Opo iya? Oh iya. Oh lah iya. Lah tenan. Lek gawe jeneng kok iso ya? Enggak, dadi sik mriki Kang Suar, sik mriki Pak Warsu. Lah arep nyeluk isu, War, War, Su, bingung ngantian. Ya iki bingung. Kowe nek Gusti Allah mestekke kok ya iso dadi siji. Kula ki mbaten pok asline biyen ke kembar apa piye ngono lho. Iya. Mbak Denok Yustia. Selamat ya. Semoga cepet meteng ya Yustia ya. Ya donga. Dinan dongake yo kan ki mau meteng piye. Aku ndongake itu apa hastungkara kalau Jawa ya? Ya. Hastungkara. Kok yo ngerti hastungkara. Hastungkara, aku kan ikut permadani. Hey. Oh iya. Hastungkara ora asungkara. Hastungkara. Hastungkara. Ora apa-apa, sak isomu sak bagimu. Sing penting kamu tenang, ora ngerusak tanduran, aman. Ya. Pambagyo Harjo Wilujeng bilih menika MC nipun Dono Pralaya badhe sedo sak menika. Dono Pralaya gundulmu copot kuwi. Nggih MC nipun sedo sak menika kemawon matur nuwun inggih. Sampun. Cekap matur sembah nuwun. Gendongen konrene kene Kang. Kedak Citra. Nggih. Bu, mriki enten sumur sing rada kosong, Bu. Kecemplung ke sumur ya sinden kok ngono kae. Sumure moh deh leboni ngono kuwi. Wes ngantene njaluk apa? Ngantene didangu njaluk apa? Njaluk apa? Lah ya takonono. Njaluk apa? Pak Warsu, Pak Warsu wae Pak Warsu. Warsu njaluk apa? Ninggal katresnan. Jenengan sing nyanyi. Oh Bu Warsu. Bu Warsu. Oh mboten, Mbak Dina. Ya sok ora Bu Warsu ya Bu Suar. Oh Bu Suar. Bolak-balik. Ora lak bingung. Sik saiki Kang Suar takoni. Yeah. Kang Suar sampean njaluk lagu apa, Kang? Lagune milih apa, Kang? Hah? Enggal Bali malah duser. Kamu ketok cawetnya loh. Enggak boleh. Yes. Cawetnya lorek-lorek kayak gitu kok. Dudah-udahake.
Bu, lemaam sing santai mon, dia pun keselak-selak gitu, ya. Gih, tiga w santai mawon. Ninggal kan, tenang mas, ya, sek, tenang, tenang. Tenang, tenang, tenang. Saudara, tenang, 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 Kang. Ambil nada dulu ya. Ya. Ambil di mana? Seberapa menuduh nada? Kurang muka sih, Ki. Kurang muka. Ya. Es muka-muka aku sendul khotimah ya nak. Gak, kulo niku jane kentire mboten spiro. Amor niku parah. Mbak Dina salim-salim dulu yang sebelah sini. Ada penonton yang mau salim-salim dulu. Oh iya, di bawah. Di bawah. Apa di ngandap nganak? Iya, lewat sini aja. Oh iya. Salim-salim sana. Salim, salim. Saya nggak jeros ndase ya. Maksudnya orang samudon wegi. Yo nyapa, dong cah ini. Dibopong bu, dibopong. Nah, nah. Alajan, alajan. Iya. Ya, terima kasih Bu matur nuwun. Minta gapura ya Bu. Ngapura. Ngomong Bu. Bu minta gapura. Nek wonten salah. Nek wonten salah. Kulo nyuwun. Kulo nyuwun. Pangarupamu. Kepangarupamu rupamu. Matane kamu itu. Edian. Monggo Mas. Cek. Saya tugel. Pokoknya orang ditok ke kabeh dhuwite aja lunga-luna. Iya, iya. Nyambut gawe sing kudu ngono nek ngeret ki sandene. Mbak Dina, ya. Besok kalau pakai sindik itu tancepkan sampai ke ndas-ndasannya itu lho, biar enggak jatuh. Nah, ora jelas karo ndasin ya. Apa deh? Jelas aja. Ini, iki di ayo benek masuk aku kon gawe ngene tak bae lho. Ya sini, apa sini aja. Ya lepok kene ae. Kamu jangan ngintip. Iya. Santai bae. Aku ora ngintip. Jangan ngintip. Sempaknya soalnya kowor-kowor. Ya, Mas Trimbel, panggilannya Mas Trimbel mas, ya. Sampean tanggung jawab lho Mas, gue hari kelahiran ini mau cok, gak kenal langsung meteng. Kok tanggung jawab gue kelahiran lho no? Ini patutan sama Mas siapa? Takoni. Namanya siapa Mas? Mas Yono. Denny? Denny kok rainnya lonyot kayak gini?
gak cocok. Ini lonyot. Kamu mau pasang dulu enggak sanggulnya? Enggak di sini. Lagi? Enggak. Enggak. Iya, ini mau kasih wejangan dulu buat manten pria, Mas Trimbel ya. Mas Trimbel, ini pesan dari Mbak Andin ya. Iki serius, iki kayak mode serius. Iya. Ora anger wong iso ngandani ngene iki. Iya. Manten kakung atau manten cowok tidak boleh duduk di atas beras. Nggih Mas, nggih. Dieling-eling Kang Suar, Pak Warsu mang elek iki nggih. Nganten kakung mboten angsal lenggah teng inggil beras. Sebabe mangke berasnya ndak dipangan manuk ngoten niku. Tur ngene neh nak. Lebar dadi nganten sesuk nek dipanggil Pak Lurah aja gelem. Lah ngapa? Ayo dipanggil nganten ndak Pak Lurah utuk ora dadi lurah kok. Oh ngono ya. Ora ngono de masalah ra entuk jagong beras kuwi nek manuk trono isih doyan beras. Beda kaya nek manuk-manuke yoga ngene doyane udu beras. Lho manuke? Apem. Po iya. Masa kok ngene iki diapem? Masukin ja. Ayo goleki. Iki yangmu kok koyone kok sedimen to kowe kok. Leh. Gurih-gurih. Kowe kok kaya kaku temen to. Iki cewek lho, Lek. Ini cowok dapurannya memang seperti ini, Mas. Dapurannya. Dari sananya itu memang singup, rupane itu kayak. Ada rupa kok singup. Singup ke cungkup, ya. Setan. Kuburan wis singup. Singup. Lanjut. Ayo, ya. Tarik. Sapa? Aku. rusuh dak iki. Kene. Ayo jejer. Nanti. Sana. Oh iya, kono golek-golek to. Aja lali bawale. Joko-joko nang ngono. Sentik kabeh. Nggih. Onten mboten Pak Carik.
Rek, Pak Care. Rek. Pak Care yang mana? Enggak tahu. Pak Lurah yang mana? Enggak tahu juga. Ini ikut mamah tiri ya, mau? Ini cucu? Cucu cor-coran. Podain duwe, kuwe subalan. Oh Pak Care yang itu, Pak Bayan, Pak Care, Pak Lurah, mana Pak Lurah? Niko Pak Lurah sik kacung-kacung te mburi niko. Lurah Umuk niko jenenge. Oh. Pak Bayan kenapa rupanya kok ingah-ingih seperti itu? Kenapa? Dak wis. Iki nggih nyuwun ngapunten nggih Pak Ibu nggih karang mboten ganep nek cah ganep mboten wani niku. Nggih. Ingah-ingih itu artinya itu berwibawa. Nggih nyuwun ngapunten Pak Kados nggih. Sing bakune. Ning iki pertanyaannya. Iki ambune kira-kira kaya ngopo engko? Enggak tahu, ini mambu kumkuman reng kalau di sini. Aja. Kita meski aja ya ibu-ibu golek do pulang ya, nanti wong pada mau gelut ya. Jur do kundur saja ya. Sing gelut apa? Ibu-ibu. Ngapa gelut? Nah kan dangdutan jur gelut. Ora ya sing jare sing arep gelut engko bengi. Oh. Yustia ro Trimbil. Oh iya iya iya. Kan ya wis engko Yustia melawan Trimbil kok. Melawan Trimbil. Iya. Mosok jenenge Trimbil seperti iya, itu. Iya panggilannya Trimbil. Oh, Mas Trimbil ya, ya. Nanti saya lihat ya. Lihat apa? Lihat gelutnya. Edian. Masukin Mbak Dina. Wis modaro tadi? Gagu. Nak lupa nadanya. Gimana sih? Kasih. Kasih. Aja lali mawaningku. Sana aja om katanya penyanyinya elek itu katanya. Nak Bali ya nak, gue tak tambahin dengan bapak. Iki wong pinter, iki Pak Muhyat ki saiki dadi wong pinter. Rokok, beras kira tau tuku, tenan. Mergane enten wong njok berkah niku. Ora, mergane utang. Oh, edian. Aku ya cok. Tadi dukun kok rokok beras ratau tuh kok berganti utang. Apa yang ada jangon? Itu Pak Muhyat yang mana tuh mas? Ini Pak Muhyat. Iki Pak Dukun di dalang itu dalang. Di dalang. Jaluk kan oh. Tunggu masih main warasik kan di Pak Muhyat si kenapa untungnya regek-regek apa? Anu ngemut circle ya? Matur suwun. Jajal diambu, dambung. Oh iya. Apa? Ngemut circle buat motong keramik dimut itu. Wis didongake men mari. Rene Mas Woko. Pripun? Ki wis ditambani karo Mbah Kiai. Mbah Kiai. Ki cah loro wis bali nang asale. Wis bali nang asale. Wis matur nuwun iki monggo gandeng wis dur rampungan tak pasrahke. Oh kok sik iki? Oh iya, Di. Anu aku iki sing sesar ben Mbahmu. Eh, Mbah dilairke sik. Durung lahir. Kok malah dijojoh. Wah lahir, wah dastok. Bareng lahir metu gimbal. Jih, katakan kuning panuun, Mas Mehmet Kalakun dan ingkang sampun kepareng regengan suasana. Sagung para tamu wargane Banagong ingkang paham bagloring budi dharma tumuju dongkap katraning ati. Ing samangke keluarga agung panjenenganipun Bapa Suwarta lan Ibu ngaturaken pambakya nelakaken wosing gati babaring kondo lumawat panjenenganipun Kamas Benjo Dibyo Sasono kasuwagaken. Yeah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu murtina waddin, wa ala alihi wa sobihi ajma'in. Ashadu ala ilaha illallah wa tahula sarikala, wa ashadu anna muhammadan ngabduhu wa rasuluh amma ba'. Wonten pangarsanipun para binisepuh, sesepuh menyangka sepuan. Malikinipun ingkang kasepuhaken wonten ing kalenggar mriku ingkang ton sahpono ing pamawas, miwah lebda ing pitutur ingkang satuhu pinundi, saha kinabekten. Wonten ngarsanipun para pangarsaning agami, para alim, para ulama, para kiai, para santri, Bapak Haji Ibu Aja ingkang rinten pantoro ratri tansah sumandhing wahyu kitab suci ingkang pantas kalau dari mengkah fatwa-fatwaipun. Malikinipun kunjuk panjenenganipun para piagung pangemban-pangembating praja dalah satre negari minangka pepayong kawula dasih sae ingkang tasih rumakang karya lan ingkang sampun keparang purna labet praja ingkang satuhu wicaksono tumrapi pabudi. Malikinipun kunjuk panjenenganipun Bapak Kepala Dusun nengi panjenenganipun Bapak Suminiadi ingkang kepareng hamranata wonten ing keluarga Trono umumipun Desa Ngrinjing ingkang satuhu pantes winandhing pakurmatan. Marambah sagung para tamu sinedahan kakung sumawur putri dini wonten ing kalih kabrika kepareng Hanges Treni minangka undanganipun sang pamenggugati ingkang pantes winandhing pakurmatan. Semangga langkung rumiyin munjuk naraos puja manenggu puji wonten ngarsanipun Gusti Kang Marabing dumadi katitik wonten ing pahaman kalenggahan siang sonten ing samanggi saged makempal manunggal kanthi bermajah silaturahim wonten pitalemipun rayi Mas Suwar tarasan kulawarga. Dene wonten ing kalangan kula kumawantun nikas wacana gempil kamardikan sawet jrandika eca sakeca ngaras gunem gandarasa awit jejering mung tiyang kawula kepareng jumejer cumantuk wonten ngarsa jrandika para lenggah boten awit adrenging tiyang kula kedah matur wonten jrandika para tamu nanging maratapa sang pamenggugatin lenggih rayi Mas Suwar dalasan para keluarga kinen hangaturaken menggah babaring gati sinedahan cinta kawala ingkang sampun kaparingaken dumateng para tamu kakung sumawur putri sampun kepareng cinitra mring dlancang seta ingkang sampun sumebar jumbuh rantamaning pawiwahan wonten ing kalenggan mriku dene wonten ing kalenggan mriku panjenenganipun rayi Mas Suwar kaparang angadan wisudan tali dharma panging risang pinaragya pinanganten sarimbit lumantar retnaning dihayu Yustia Wuri Mawarti pawestri saking rayi Mas Suwar telasan rayi Mas Ngati utawi Imbu dene wonten ing kalenggan mriku sampun kepareng kaseksen utawi donga pamuji panjenenganipun para pinisepuh waradin para tamu ingkang sampun kepareng kajinatu karami kalian jejaga tumaruna tanolya panjalu saking panjenenganipun Bapak Warasu Ibu Sartini ingkang hapeparat Sang Binagus Fitrianto ingkang lenggah dalem wonten ing Trono Desa Ngrinjing Kecamatan Dukun Kabupaten Magelang. Dene wonten ing kalenggan mriku tasih kepareng nyuwun donga pamuji dumateng dika para pinisepuh waradin para tamu muging samanggih putra pinanganten sarimbit ingkang kepareng hangancik tataraning kadewasan
lelomban wonten madyaning babaranagung mugi tansah hayom hayem tentrem tebi nir ing rubeda caket mring kabejan dening ngamulyan adring denang kula kinen matur wonten jenandika para lenggasami awit wonten ing kalenggal mriku sampun keparempepak sinarojo para-para ingkang sampun pituas menggah pranata cara lan ugi pranata basa awit tiyang kawula kapundi kinen hangaturaken sedyaning rayi masuwar ingkang sepisan panjenenganipun rayi masuwar kepareng aturi dhateng dika para tamu kepareng nyuwun donga pamuji pangestu anggenipun angat dan niwisud dan tali dharma panggeng risang pinaregya pinangan dan sarimbit tansah lulus nir ing sambikala diningang salajengipun sinaosa serat ideman utawi jailan sampun kepareng hanampi dateng dika para lenggah sami dening jenengan dika para lenggah sampun nengenaken minangka undanganipun rayi masuwar malah kaporo nglirwakaken dateng pakaryan dika sowan-sowan dening rayi kula pun suwar namung kepareng ngucapaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan dening salajengipun dini panjenengan ingkang sampun kepareng kersa hangrawuhi undanganipun rayi masuwar dalasan para keluarga rayi masuwar boten saged nyawisaken papan saha pasugatan ingkang jumbuh dhateng kalungguhan panjenengan sami awit samudayan menipun namung kapara dipun lenggahaken wonten ing emperan utawi wonten ing margi kanthi mekaten lumawat jiwangga kula kinen hanyunaken menggah samudraning pangaksami diningkang salajengipun saking pambiyantunipun para keluarga masyarakat trono bau suku igo pratikel ingkang sampun kepareng hanyeng kuyung menggah wiwahan prasajan kang kawenggu rayi masuwar saestu panjenenganipun rayi masuwar dalasan garwa namung ucapaken agenging pamatur nuwun sanadyan tetebih ingkang sampun kepareng karacang karacik kanthi madhiri-dhiri nanging tumapak ing gati kaporo kathah cubriya boten damel bingah jrandika para tamu sadaya lan ugi matur gunging panuwun dhumateng para kadang-kadang pametri budaya adiluhung wujudipun campur sari sekar anom ingkang mijil saking Kendal Tlaga Tuntang Kabupaten Semarang ingkang kapangarsan panjenenganipun Rama Mas Jio ingkang saestu wonten ing kalenggar mriku sampun kepareng ambabar regenging pawiwahan ingkang kawengku rayi masuwar dalasan para keluarga saestu namung ucapaken agenging pamatur nuwun namung ing samangke pandonga saking panjenenganipun rayi masuwar sabidalipun saking papan punika para kanca kadang-kadang sekar anom miwah seniman seniwati ingkang samangke sageta entuk sajroning penggalih rindaning Gusti Kang Maha Suci pikantuk rejeki ingkang kathah utawi berkah jayeng bawana ing nuswantara dene ingkang salajengipun panjenenganipun rayi masuwar kepareng hangaturi para tamu saestu anggenipun samya rawuh ingkang sampun kepareng paring dana driyah kagem ngentengaken sesanggemanipun rayi masuwar saestu panjenenganipun rayi masuwar
boten saged bangsulaken kanthi tata cara lahir. Namung sedaya mawon muhung wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Suci, mugi sih kadarman panjenengan sageta antuk lelintu saking ngersane Gusti ingkang satraju dateng labuh labet dika para tamu sadaya. Panjenenganipun para tamu, para pinisepuh, sesepuh sagung waradin para lenggah. Dinewa kula minangka pangawak bodro sumengko raos sing lolo kinen matur jenandika para lenggah sami. Mekaten lan semanten anggen kula matur minangka raga sinambating carita kinen matur wonten jenandika sami namung kagem jejang kepaning tata upacara. Dene wonten ing kalengan mriku tebah siti binun teling ron klopo apuronto sedaya kalepatan tiyang kawula. Kanthi wasana umsikum wanapsi pita kawula. Akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun. Gunging panuwun katur panjenenganipun Raka Mas Binjo ingkang sampun kepareng babaraken wosing gati menggah menapa ingkang dados darunaning kalih keluarga agung wonten ing ari kalenggahan siang menika. Dene adicara wigati sampun purna. Tumunten ing samangke wangsul dhateng para kanca campursari sekaranom ingkang mijil saking Tuntang Semarang. Ing samangke pun pandegani dene panjenenganipun Raka Mas Memet Kalakondang ingkang samangke badhe ngregengaken taros langgeng rumiyin badhe dumugi tabuh pinten kula nderek badhe dumugi tabuh pinten anggenipun campursari manut manut nggih Mas nggih Mbak Andin Mbak penyanyi di sini nanti banyak donatur. Ning kaya dene golek lotre tuku lotre jenengan sapa sing arep disuwun aku arep rambatang arep mbabarake. Mas Memet, nggih matur nuwun donaturipun. Nggih. Wangsul dateng panjenengan ing samanggih suka parisuka parandene pinanganten ing samanggih tetep wonten mriki nggih Mas Suwar. Ingkang mbok menawi wonten saweneh kadang ingkang kabujung wontenipun penggalian sanes ing samangkih gilir gumanti minggah mawon wonten taluntak wonten ing mriki ngiras kapundhut gambaripun. Mekaten wangsul adicara suka pari suka dhateng para kanca sekaranom ka sumanggaaken sumangga. Nggih matur nuwun. Menika mbok bilih sampun paripurna sak mangkih ingkang badhe foto dipun terasaken kundur nggih to nggih nderekaken wilujeng kundur ingkang tasih wonten mriki mboten ajeng kundur dumugi nginjang nggih panjenengan mriki piyambak jesawan malih lumantar para kadang-kadang pangitung saking sekarang Mbak Ati monggo mriku sepisan malih kunjuk dateng sang giyo para tamu Mbak Bilih ingkang badhe ngrasakaken pethik citra, taripun badhe ngrasakaken kundur saking warga ageng, hamung dherekaken wilujeng kundur suwang-suwang, mugi rahayu kang tinemu, widodo kang winahya. Sumangga sesarengan para kadang pangidung Mbak Ati. Ya sekali lagi karena ini jalan lalu lintas mohon maaf ya ini Mbak Ati ya. Ini ada yang datang dari sebelah sana ada yang dari sini yang pasti dikasih jalan ya baik kita akan coba satu tebang-tebang campursari milini ya dikasih cokean bisa ada lagu-lagunya masa kini yang sedang ngehit karena nggak ada request ini kita hadirkan satu tebang dengan judul Nemo.
Ini tadi permintaan dari ibu-ibu. Iya, ini ibu-ibu yo ono sing selaparep warna-warna wis jam 4. Biasane ngopo, Mas? Eh? Biasane ngopo? Ono sing meres. Sing mesti open-open omah. Oh iya. Oh,
biasa sekali lagi sambil menemani untuk foto bersama mungkin dari rekan-rekan muda dan juga keluarga kerabat yang mau gabung. Nah ini ada tamu dari Semarang ya, saya ucapkan selamat datang ya. Ini dari Semarang Kulon. Ya ini keluarga besar dari Republik Rakyat Pewayangan juga hadir, Mas Bukir dan kawan-kawan. Permintaan dari Bapak Ilham. Ini Pak Ilham minta Madiun Ngawi dan Tatu. Mbak Linda, ini satu persembahan pang diminta Bapak Ilham minta lagunya Madiun Ngawi dan juga dan Tatu ya, nanti bisa dipenuhi. Ya Mas Kedek dan Mas Bukir, Mas Bayu, Geng Rawuh. Ya sekali lagi dimohon untuk berkenan foto dari mungkin keluarga besar dari Besan atau mungkin dari Among Tamu dan juga Karang Taruna yang belum ya, foto. Ya. Sinoman dan lain sebagainya keluarga ya, besar dari Pak Marsu, Pak Suwar, monggo ya. Bergantian. Ya. Tak kira mau nyumbang lagu. Boten saged, Pak. Ini masnya mau nyumbang lagu apa mau nyawer ini? Boten. Ki mau nyumbang duit. Nganggo sing digawe. Gatel, Pak. Ya. Kembali okay. Bang Skaranom diaturkan satu permintaan. Madiun Ngawi. Oke, bas ini. Madiun Ngawi, ada permintaan Cah Nom Nom. Tadi ini dulu ya. Yeah. Ada yeah. Dua permintaan yang nyawer dulu. Yang nyawer dulu, karena itu apa pamundutan ya nek nyawer ya. Yeah, nanti pokoknya dikasih jenengan. Yang panyuwunan nanti ya. Ya setelah ini. Setelah pamundutan. Setelah pamundutan. Kurang ku sang.
masih ada beberapa menit ke depan sambil kita menemani sejenak momen foto kebersamaan keluarga kedua mempelai. Kali ini ada singer terbaiknya dari kota Magelang, ada Nona Andin. Bareng bersama dangdut campur sarinya Indonesia, Sekar Anom. Oh iya, ini ada request yang datang dari beliau, Bapak Ilham. Kenal ponnya dengan? Belum. Kok ngerti jenenge? Lewat berita acara. Oh, tak kira koncone. Iya, yeah, iya, yeah, iya. Yeah. Ayo Mbah Moh lho ning ndi jare keluargane. Ini di Mbah Moh. Piye, Mas? Aja kontene. Oh iya. Aja kontene. Kayak mangan terus to Kang lah, Jan. Gayem. Yen aku kangen, kangen karo sliramu, tak sawang-sawang poto muning dompetku. Yen aku kangen, kangen karo sliramu, tak alus-alus potomu ning dompetku. Andi ojo ngono Mas, ojo ngono. Kayak Sumi. Oh Sumi ya. Sumi. Oh, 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 oh,
Suar jaluk gubuk asmoro. Oh iya. Iya. Oh. Oh ya, ya ini ya. Dari ibu Pak Suar. Ibu Pak Suar. Bukan Bu Warsu loh. Iya. Kose sing jaluk Bu Bu Suar iki jaluk gubuk asmoro. Oke. Coba kita akan coba lagu dari salah satu singer yang lagi ngehit ada Dina Salindri. Gawe apa Mas Dangdut? Ini sudah ketok kalau. Ya Mas, iki dalane aja nang dalan, Dik, dalane dikek ini. Oh. Ora pameran. Apa Mas? Mas ini meja bisa dibersih-bersihkan karena nanti untuk lewat banyak kendaraan. Ya tidak ngeregoni ya. Ya biar enggak ngeregoni. Langsung kita putar bersama dengan Sekaranum Indonesia. Oh, ah.
malah oleh pasangan. Mas orang sini tuh kok lenjeh-lenjeh ya? Ora kowe iki ibu-ibu malah demoki. Kowe iki maksude piye ngono lho? Aku dikiranya punya titik wong ini wedok asli. Darane punya titik. Ya Pak, wedok asli ya Pak ya. Coba ini dipegang masih ada sedikit toh. Atos. Lanjut sini. Ya, tarik. Pak siapa namanya? Pak Sunu. Pak Sunu berarti ngundangnya Su gitu ya. Ulan Sunu. Tangannya di atas Pak, joget bareng. Ciro lu. Catat masa jualan sekali lagi kepada kedua mempelai kami dari keluarga besar Campursari Sekaranom mengucapkan selamat menempuh hidup baru, semoga berbahagia selalu, berpacu selagi mampu, berusaha selagi bisa, semoga tercapai segala cita-cita, damai, tentram, sakinah, mawaddah, warahmah. Sekali lagi, apabila banyak kekurangan, mohon maaf yang sebesar-besarnya, ada subur di ladang numpang mandi, insya Allah umur panjang bersua kembali. Billahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namo mas.